halaman berapa? 43. Aladi makasih bu. Bismillahirrahmanirrahim. Aladiwang mata sihu kan orasa, mata sihu kan orasa. Apa solatu solat, kalbau ing dalam bumi aladi. Kalbau ing dalam bumi aladi. Mata sihu orasa. Matasihu rasa wa suratu sholat. Matasihu rasa wa suratu sholat. Kofal al-sagi dalam burini wongkang ora bisa moco fatihah. Dalam burini wongkang ora bisa moco moco fatihah. Moco singkul koro-koro wajib. Wal makmumi lan makmum, wal muhtisi lan wakang hadas, tasiri maupun besar, laman lan wong, ala badanihi kang iku ing dalem awake man, ala badanihi kang iku ing atase, ala badanihi kang iku ing atase awake man, ausau bintau pakaian iman. Awasau bayu tau pakaian mana jasa tunutawi najis. Wabagi tilma ilang mongkang kaspen banyu. Wabagi tilma ilang mongkang kaspen banyu watu lopilan tebu. Orasa sholat makmum. Mengguline wong sing ora iso maca Quran sing jigos. Mbah iso maca Fatihah bener. Amun wong sing ora iso maca Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Momol, bismillah. Terus ngomongane isra jigos ta. Ora kepenak blas. Itu cara fikih, secara ilmu dohir orang sabar-sabar. Kalau sabar makmum, mari makmum. Wong makmum malah budetino imam biasa. Wong hadas kecil, hadas besar budetino imam. Sabar ngerti nak wong mau pas sholat ngentut. Wong gak krosor. Wong pas sholat, takyat amal swadilan. Ketuanu ngantut tutut menapa nuntut sholat ngadek sama makmum benar lagi mau nuntut makmum jadi no imam ya rasa laman ala badani sobi najis sobi utawa wong sing awake to pakeane kena najis bajune kena najis lho kena najis e iki najis iki sampean kok maksa dadi makmum ya tak rasa. Bapak kidil mai wong kang wong sing kesepen banyu ora duwe ora iso wudu ora iso tayamum ora iso wudu ora iso tayamum dadi no mak imam ora iso rasa. Untuk mengenai masalah umi namun kita beliau wala ya juzu qari'in bi umiyin wong sing ahli maca Quran makmum ambil wong umi umi kaya semua surat Quran. Surat Al-Ladina an'amta an'amta dati an'amti surat Al-Ladina an'amtu baru kaya semua ucapin makhluk-makhluk ini secara dohir orang
itu lah pandangannya wes jauh. Zaman bisa kaya nak, zaman bisa kaya. Wong Jawa, wong Jawa ilat Jawa pas poso-poso kan pasnya ya guys. Masalahnya itu dah sampai di. Wong Arab tak sah belajar makot wes. Contohnya wes punya bahasa Arab. Mungkin orang suka bahasa Arab sudah tidak mengani isok wes. Sebab bahasanya di. Ini harus dasar belajar makhluk-makhluk dan harus pasang. Indonesia kita judul-judul lagi ini latihan judul-judul ini latihan untuk bahasa ini lu mau mau sepaksa-paksa kok bangga gak bisa lu ini bohong pokoknya mau sing latih kurang doho latih kurang doho paksa-paksa kan orang pencari fase ya ngil memang ngilatih ngomong zaman disini ya nembak kore ngukai cerita nembak kore ngukai nembak kore ngukai nama cokoran patah kajar ini rangguna wali ini pasti apa mas juga kita yang mau jalan orang Arab suni mau abdolin mau napolin mangsane enek salah siji ne wong arep nyantri. Arep nyantri rono wong mbah kok jare terkenal wali kok. Masane patek ora sikus patek ragu. Sedasar wis tumor dolane aku. Pikire ngono. Wis akhire pas waya subuh-subuh. Pas waya subuh-subuh arep mudun jaman dhisik iki alas gerakan. Arab suku Arab baru nomor padasan yang macam ya rasio wudhu wati wang kemarin aja lapor bapak ibu yang paling asing wudhu macam padasan yang macam itu ya lo kalau nato diwacan lo patek kamu sing pasai jawab lo mbak ya karena dipacaknya Fatihah aku yang pasang karena aku rapat bisa yang bisa waduh, cuma batin kok gak ya waduh kan ini sering wali jadi komennya ulama atau kiai sepuh mau coba tadi kita raji terus sama jumatnya sih kemarin jadi aku wali paham? Bisa, ya coba ini kayak lagi belajar makhluk langsung menfonis wah kira bener ini mau coba lagi namun awe dhewe lagi anu cek-cek sono wis tinggal tadi dulu ini alfa makmumi mobisi wala yusali lan rasa wala yusali lan rasa sapa arjulu wong lanang wala yusali lan rasa apa salat wis walai sholilan urasa ku sholat walai sholilan urakin ku sholat sobat arah sudu ngelangan kalfal marating dalam putihnya wong wadon awil khunsa utawa wong ganji awil khunsa utawa wong ganji wong ganji sing muskil wong ganji muskil